Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita mulai dengan bersama-sama membaca Al-Fatihah untuk Al-Mukarram Hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari, untuk pengasuh pondok pesantren ini, Abayai Muhammad Tahir bin Kayyadi Sayyidi, Abayai Zaini Tahir dan saudara-saudaranya. Al-Hadin ya Qunatin Salih Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Firad alladziina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Seperti biasa ya, simak Maulid dia ulami fi dzikri Maulidi Syafi' li habibina al Habib Umar. فسبحان الذي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه وعلى آله. فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا صلى الله عليه وطه عبده من به في ذكره أعظم به الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله والصلاة على المختار خير البرايا مختار خير البرايا الله الله حصر قطف البرايا حصر قطف البرايا جل من بيده أمر الظاهرة والخفايا الظاهرة والخفايا الله الله أصلح الشان له والقصد هو النوايا القصد هو النوايا
حمله قطر غبا أو نظر للدنايا أو نظر للدنايا يقصد المرتقى ما أرقى خيار السرايا أرقى خيار السرايا وسلم وبارك عليه وعلى halaman 23 nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dawrain amin ila an qala. Wa min tawkirihi udah ya itu ya. Mana ini? Qala Allahu taala Muhammad Rasulullah. Qala Allahu taala qala dawasa Allahu taala surat Al-Fath. Akhir dewa. Muhammad Rasulullah. Ila akhirih. Muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah dadi utusane Allah. Waladinal utawi wong akeh ma'ahu ing dalam sertane Muhammad iku asyidda'u pir-pir kang keras alal kuffari ing atase pir-pir kafir harbi. Ing atase pir-pir kafir harbi. Ruhama'u pira-pira kang asih-asihan pira-pira kang asih-asihan bainahum ing dalam antarane alladzina tarahum bisa ningali sapa sira ing alladzina ruk'an hale pira-pira kang ruko sujadan hale pira-pira kang sujud yabtaguna hale nyupreh hale gelati sapa alladzina fadlan ing anugrah minallahi saking Allah waridwana lan ing ridho Allah waridwana lan ring ing lan ing ridho. Sima'um utawi tandani alladzina iku fi wujuhim ana ing dalam pira-pira wajahi alladzina min atharis sujud saking pengaruhi sujud dalika utawi mengkana asyidda'u 'alal kuffari ila akhirih. Dalika utai makana asyidda'u 'alal kuffari ila akhirih iku mathaluhum umpamane alladzina atau sifate alladzina iku mathalum sifate alladzina fit taurati kang tetep ana ing dalam kitab Taurat wa mathaluhum lan utawi sifate alladzina fil injili ing dalam kitab Injil iku kazar'in kaya tanduran akhraja kang ngetoaken sapa apa zara kang ngetoaken sapa apa zara tau ngetoaken mengeluarkannya apa bahasa Jawa kene ne metu ya sami kan kang metuaken kang medalaken apa zara
syat'ahu ing pangezar atau syat'ahu ing tunase, lebih pasti tunas. Syat'ahu ing tunase zar fa'azarahu mangke nguataken, mangke nguataken apa syat'ahu ing zar, mangke nguataken apa syat'ahu ing zar. Fastaghlaba mangke dadi gede apa zar, mangke dadi gede apa zar. Fastawa nuli bangkit jejak apa zar, nuli bangkit jejak apa zar. Ala suki ingatase oyote zar, ala suki ingatase oyote zar. Yajibu, yajibu hale gawa akan, yajibu hale gawa akan sapa Allah az-zurra'a ing pira-pira petani. Liya ghidha supaya dadi akan marah sapa Allah bihim kelawan alladzina al-kuffara ing pira-pira wong kafir. Wa ada janji sapa Allah, Allah alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa alladzina wa amilu lan pada ngamal sapa alladzina as-solihati ing pir-pir amal saleh minhum saking alladzina janji maghfiratan ing pengampunan wajron lan ganjaran aziman kang agung, aziman kang agung. Wa qala lan dawu sapa Allah taala Surat Taubah. Wasabiqunal utawi pira-pira wong kang dingini, utawi pira-pira wong kang dingini. Al awaluna pira-pira kang awal, nyatane minal muhajirina saking pira-pira sahabat muhajir. Wal ansari lan pira-pira sahabat ansar. Walladzina lan wong akeh ittaba'uhum kang milu sapa alladzina ing as-sabiqun, kang pada milu sapa alladzina ing sabiqun bi ihsanin kelawan bagus, bi ihsanin kelawan bagus. Iku radhiya wis ngeridhoni sapa Allahu Allah anhum maring alladzina, wa radu lan pada ridho sapa alladzina anhum maring Allah. Wa adda lan janji akan anhum maring alladzina, wa radu lan wis pada ridho sapa alladzina anhum maring Allah. Wa adda lan wis nyapakan sapa Allah, wa adda lan wis nyapakan sapa Allah lahum kedua alladzina jannatin ing pira-pira surga tajri kang ngalir tahtaha ing dalam ngisore jannat apal anharu pira-pira kali, apal anharu pira-pira sungai. Khalidina hale pira-pira kang langgeng fiha ing dalam jannat abada ing dalam selawase. Dalika utawi radhiyallahu anhum wa radu'an iku al-fawzu kemenangan al-azimu kang kang agung, al-azimu kang agung. Jadi jangan sekali-sekali mengomentari negatif salah satu dari para sahabat di mana mereka telah dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, minimal dua ayat yang sudah kita bacakan. Semua berjuang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga mereka semua dijanjikan oleh Allah surga, diridhoi oleh Allah dan mereka ridho, dijanjikan pengampunan dan sebagainya ya. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iktadu manuta sirkabeh, iktadu manuta sirkabeh billadzi kelawan wong loro, kelawan wong loro mimba di ing dalam sewise wafat ingsun.
Mimba ading dalam sewese wafat ingsun rupani Abi Bakrin Sayyidina Abi Bakar wa Umara lan Sayyidina Umar wa qala lan dawasa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tasubbu ajmisuhi sapa sir kabeh ajmisuhi sapa sir kabeh ashabi ing pira-pira sahabat ingsun falau anfaqa mangka lamun nyisungi nafaqah. Mangka lamun nyisungi nafkah sapa ahadukum salah siji sir kabeh mithla Uhudin ing madani gunung Uhud ing madani gunung Uhud apane zahaban emas ma balagha mangka ora nyampe sapa ahad mangka ora nyampe sapa ahad mudda ahadihim ing mudde salah siji ashabi ing mudde salah sijine ashabi wala nasifahu lan ore ing setengahe mud wala nasifahu lan ore ing setengahe mud nasif itu sama dengan nisfun ya. Kaya saman nasamin wa qala dawus apa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku sabba misuhi sapa man ashabi ing pira-pira sahabat ingsun iku fa'alaihi enggak ada ikunya fa'alaihi maka iku ah baru tuh mangka iku melarat ing atase man mangka iku melarat ing atase man laknatullahi utawi kutukane Allah utawi kutukane Allah wal malaikat lan pir-pir malaikat wan nasilan menungsa ajma'ina halis sekabehane la yaqbalu halai orang nerima sapa Allah Allah minhu saking mangsabba sirfan ing ibadah fadu wala adlalan ora ing ibadah sunnah atau sebaliknya sirfan ing ibadah sunnah wala adlalan ora ing ibadah fardu. Ada yang mengatakan sirfa ing taubat wala adla lan ore ing fidyah tembusan. Jangan sekali-sekali mencela sahabatku. Andai generasi setelahnya ada yang yang memberi nafkah emas segede gunung Uhud, tidak akan menyamai pahala salah seorang sahabat Rasulullah segenggam tangan, bahkan separohnya aja enggak bisa menyamainya. Jangan mencela sahabat-sahabatku. Kalau sampai mencela, rugi baginya mendapat kutukan Allah, malaikat dan seluruh manusia. Taubatnya enggak diterima, tembusannya enggak diterima Allah. Ibadah fardunya enggak diterima, ibadah sunnahnya enggak diterima Allah. Itu semua hukuman dan ancaman bagi mereka yang berani mengomentari, mencaci maki para sahabat. Dan beneran setelah Rasulullah wafat mulai oknum yang berani mencaci maki sahabat dengan alasan yang dibenar-benarkan ya. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah terutama warga NU ini jangan pernah sekali-kali ikut tergoda mengomentari negatif para sahabat. Wis meneng bae wong cilik mah. Aje melu melu wis. Penuhi cinta kita dengan Rasulullah, maka kita akan mencintai para sahabat. Ambil kebaikan-kebaikan yang pasti lebih banyak di yang dimiliki oleh para sahabat yang tidak bisa kita tiru ya. Terus
wa fi hadis Jabir radhiyallahu taala anhu, lan ikut tetap ing dalam hadis sahabat Jabir. Hadis sahabat Jabir radhiyallahu taala anhu, an innallaha utawi lafat innallaha. Innallaha teman setuni Allah iku ikhtara milih sapa Allah ashabi ing pira-pira sahabat ingsun ala jami'il alamina ing atase sekabehane alam semesta. Ing atase sekabehane wong alam semesta kabeh siwan nabiyina hale saliyane pira-pira nabi wal mursal utusan waqtarolan milih sapa Allah li kedue ingsun li kanggo ingsun kedue ingsun minhum saking ashabi arbaatan ing wong papat rupane Abu Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali faj'alahum mangka dadi akan sapa Allah ing arbaah khairu ashabi ing paling bagus e pira-pira sahabat ing paling bagus e pira-pira sahabat wa fi ashabi lan iku tetep ing dalam pira-pira sahabat lan iku tetep ing dalam pira-pira sahabat kullihim ya sekabehane ashabi khairun utawi kebagusan di dalam diri para sahabat semuanya pasti ada kebaikan yang tidak dimiliki oleh generasi setelahnya ya. Terutama empat sahabat yang dipilih Allah untuk Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Dan benar setelah Rasulullah wafat, empat orang inilah yang terpilih diakui sebagai Khulafaur Rasyidin Al-Mahdiyin. Wa qala dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa ne wong iku ahabba demen sapa man Umar ing Sayyidina Umar faqad ahabbani, mangka teman-teman demen sapa man ing ingsun. Wa man utawi sapa ne iku abghadha benci sapa man Umar ing Sayyidina Umar faqad abghadani, mangka teman-teman sengit sapa man ing ingsun. Ya padahal sudah banyak peringatan seperti ini, nyatanya tiga sahabat setelah Sayyidina Abu Bakar dari Khulafaur Rasyidin meninggalnya sebab dibunuh. Padahal sudah diingetin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah. Wa qala lan dawu sapa Ayyub As-Sikhtiyani. Imam Ayyub As-Sikhtiyani man utawi sapa ning wong iku ahabba demen sapa man Abu Bakrin ing sahabat Abu Bakar faqad aqama mangka teman-teman negak akan sapa man atau ngadegaken sapa man. Mangka teman-teman ngadegaken sapa man ad-dina ing agama. Wa man utawi sapa ning iku ahabba demen sapa man Umar ing Sayyidina Umar faqad awdaha, mangka teman-teman jelasaken sapa man as-sabila ing dalan bener. As-sabila ing dalan bener. Wa man utawi sapa ne wong iku ahabba demenaken sapa man atau demen sapa man Utsman ing Sayyidina Utsman faqad istaghna, mangka teman-teman semugih, mangka teman-teman ngalap cukup sapa man, mangka teman-teman ngalap cukup sapa man binurillahi kelawan cahayane Allah. Wa man utawi sapa ne wong iku ahabba demen sapa man Aliyan ing Sayyidina Ali faqad akhadha, mangka teman-teman wis ngambil sapa man, mangka teman-teman wis ngambil sapa man bil urwatil wuthqa kelawan tali kang kuat. Bil urwatil wuthqa kelawan tali kang kuat. Wa man utai sapa ni wong iku ahsana bagusi sapa man athana'a ing pengalem, athana'a ing ngalem, athana'a ing ngalem ala ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ing atase pira-pira sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad bari'a, mangka teman-teman lebaran itu bebas sapa man minan nifaqi saking sifat munafik
Pamanan utawi sapane wong iku intakoso ngurangi sapeman. Iku intakoso ngurangi sapeman ahadan ing salah sijine. Ahadan ing salah siji minum saking ashab ashab Muhammad, fahuwa mangko utawi man iku mubtadi'un ahli bid'ah. Iku mubtadi'un ahli bid'ah mukhalifun kang nulayani lusunnati maring sunnah wassalafilan ulama salaf as-salihi kang salih wa khafulan wedi sapa ingsun ay alla yus'ada ingin ta ora den unggahaken ingin ta ora den unggahaken lahu kedue man apa amalun amale ila samai maring langit hatta yuhibbahum sehingga yen ta demen sapa man ing ashab supaya yen ta demen sapa man ing ashab jami'an hale sekabehane ashab wa yakunu lan ana apa qalbuhu atine man iku saliman kang selamat. Ini Abu Ayyub, ini Imam Ayyub As-Sikhtiyani menyimpulkan masing-masing sahabat kalau kita cinta mendapatkan kelebihan yang berbeda-beda. Cinta Abu Bakar, dia telah menegakkan agama. Cinta Sayyidina Umar, dia telah mengambil jalan yang jelas, yang benar, menjelaskan. Mencintai Sayyidina Utsman telah menjadi kaya dengan cahaya Allah. Mencinta Sayyidina Ali, maka dia telah mengambil pegangan yang kuat. Dan siapa yang selalu baik dalam memuji semua para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya ia telah terbebas dari penyakit munafik. Tapi sebaliknya, siapa yang berani mengurangi sifat kebaikan para sahabat walaupun satu, dia benar-benar ahli bid'ah, menyeleweng dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sunnah para as-salafus soleh, hingga dikhawatirkan amal kebaikannya tidak akan bisa naik ke langit, enggak diterima Allah, sampai ia kembali mencinta para sahabat Rasulullah semuanya dan hatinya kembali menjadi bersih, baru amal kebaikannya bisa naik ke surga. Walamma qadima lan ing dalam semangsani wis rawuh. Ing dalam semangsani wis rawuh sapa nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min hajjatil wada'i saking haji wada'. Saking haji wada' al-Madinata ing kota Madinah. Al-Madinata ing kota Madinah sa'ida. Mangke munggah sapa Kanjeng Nabi al-mimbaro ing mimbar. Fahamida mangke muji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Allah wa atnalan ngalem sapa Kanjeng Nabi wa atnalan ngalem sapa Kanjeng Nabi alaihi ngatasi Allah tuma qala nulidawa sapa Kanjeng Nabi ayuhan nas hei iling-iling menungse hei iling-iling menungse ini teman setune ingsun iku radin wong kang ridho an Abi Bakrin saking sahabat Abu Bakar fa'rifu mangke waruh sirakabeh dalika ing mengkana anni radin ila akhirih ayuhan nas hei iling-iling menungse ini teman satu ni ingsin uku radin wong kang ridho an Umar saking sahabat Umar wa an Aliin lan saking sahabat Ali wa an Utsmana saking sahabat Utsman wa Talhah bin Zubair wa Sa'ad bin Abi Waqqas wa Sa'id wa Abdurrahman bin Auf wa Abi Ubaidah fa'rifu mangka waru sirkabe dhalika ing mengkana-mengkana inni radin an Umar ila akhirih ing mengkana-mengkana inni radin an Umar ila akhirih lahum maring Umar ila akhirih lahum maring Umar ila akhirih ayuhan nas iling-iling menungsa inna Allah teman setuni Allah iku qad ghafara teman-teman ngampuni sapa Allah teman-teman wis ngampuni sapa Allah
li ahli Badrin maring sahabat kang milu perang Badar. Kang milu perang Badar wal Hudaybiyati lan kang milu janji Hudaybiyah. Lan kang milu janji Hudaybiyah. Bai'atur Ridwan namanya. Bai'atur Ridwan itu terjadi di Hudaybiyah. Ihfaduni mangke jaga sir kabe ing ingsun, mangke jaga sir kabe ing ingsun fi ashabi ing dalam pira-pira sahabat ingsun, wa ashari lan pira-pira marotua ingsun, wa ashari lan pira-pira marotua ingsun, wa akhtani lan pira-pira ipeh ingsun, lan pira-pira ipeh ingsun la yutaliban nakum, aja nuntut temen siapa aja nuntut temen ing sirkabeh sapa ahadun salah siji minum saking ashabi bimadlamatin kelawan penganiayaan fa inna krana temen setuni madlamah iku madlamatun penganiayaan atau kegelapan iku madlamatun kegelapan iku madlamatun kegelapan la tuhabu kang ora bisa dan tembus apa madlamah kang ora bisa dan tembus apa madlamah yaumal kiamat ing dalam dina kiamat godan ing dalam kiso godan ing dalam kiso wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi haqqil ansari ing dalam halke sahabat ansar ufu ngapura sirkabe ngapura sirkabe amusiihim saking wong kang nglakoni ale saking wong kang nglakoni ale saking al ansor saking wong kang nglakoni ale saking al ansor saking wong kang nglakoni ale saking al ansor waqbalu lan nerima sirkabe am muhsinihim saking wong kang nglakoni bagus saking wong kang nglakoni bagus saking al ansor saking wong kang nglakoni bagus saking al ansor saking wong kang nglakoni bagus saking al ansor wa qala la jauh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihfaduni mugi ngejaga sirkabe ing ingsun mugi ngejaga sirkabe ing ingsun fi ashabi ing dalam pira-pira sahabat ingsun wa ashari lan pira-pira marotua ingsun wa ashari lan pira-pira marotua ingsun fa inna ukran taman satuni kelakuan iku man wong iku man sapane wong iku man sapane wong iku hafidhoni ngejaga sapa man ing ingsun fihim ing dalam ashabi hafidhahu mangke ngejaga ing man sapa Allahu Allah fid dunya ing dalam dunia wal akhirati lan akhirat wa man lan utawi sapane wong iku lam yahfazni ora ngejaga sapa man ing ingsun fihim ing dalam ashabi takhalla mangke ngeculaken sapa Allahu Allah anhu saking man wa manan utawi sapane wong iku takhalla ngeculaken sapa Allahu Allah anhu saking man yushaku mangke hampir apa kelakuan iku ayya fudahu yen to ngahukumi sapa Allah yen to ngahukum sapa Allah ing man yen to ngahukum sapa Allah ing man atau yang tonyik sesapa Allah ing man wa anhu lan dan riwayatakan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa man hafidhoni ila akhirih hadis man hafidhoni ila akhirih man utawi sapa ning iku hafidhoni ngejaga sapa man ing ingsun fi ashabi ing dalam pira-pira sahabat ingsun kuntu mangke ana sapa ingsun lahu kedua man iku atau man lahu maring man iku hafidhun wong kang ngejaga yaumal kiamat ing dalam dina kiamat wa qala ndau sapa Sahal bin Abdullah At-Tusturi Imam Sahal bin Abdullah At-Tusturi ini Mbah Hasyim Asy'ari nampaknya sangat ngefans sama siapa Imam Sahal bin Abdullah At-Tusturi sering berapa kali dikutip ini ya. Ini kayaknya udah yang ketiga kalinya ini kayaknya. Lam yu'min ora iman bir rasuli kelawan rasul sapeman wong lam yuakir kang ora ngagungaken kang ora ngehormati sapeman ashabahu ing pira-pira sahabate Kanjeng Nabi ing pira-pira
sahabate Kanjeng Nabi walam yu'azzir lan orang mulia akan sapeman lan orang mulia akan sapeman awamirahu ing pira-pira utusane ing pira-pira perintahe Rasul ing pira-pira perintahe Rasul. Jadi setelah haji wada Rasulullah tiba di Madinah naik mimbar dan berpesan untuk seolah-olah generasi seperti kita ini, tolong jagain sahabat-sahabatku, menantu-menantuku, mertua-mertuaku setelah aku wafat. Tolong jagakan untuk saya, untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena memang setelah Rasulullah wafat banyak sekali oknum-oknum yang baru masuk Islam, baru kenal Islam belakangan, kelasnya masih SD, berani ngelunjak, ngeritik sahabat. Dan sampai sekarang pun masih ada. Tolong bela para sahabat untuk Nabi Muhammad SAW. Maka nanti di hari kiamat, Nabi yang menjaga kita. Nabi yang menjaga para pembela sahabat. Ya. Bagaimana cara membelanya? Ya, kita jelaskan kepada umat kebaikan-kebaikan para sahabat dan kita hilangkan stigma buruk yang mereka tuduhkan ke para sahabat. Dan alhamdulillah karena kita ini mencintai semua sahabat, maka kita bisa menerima semua hadis yang diriwayatkan oleh para sahabat-sahabat tersebut selama sanad yang meriwayatkannya semuanya apa? Sahih, hasan, bahkan dhaif. Sehingga apa? Sumber referensi pengetahuan kita luas. Sayyidina Abu Bakar hadisnya kita terima. Sayyidina Umar kita terima hadisnya. Selagi mata rantainya sesuai. Tidak palsu. Kita terima semua. Itu menjadi apa? Sumber referensi keagamaan kita semakin komplit. Bayangkan seperti Syiah. Referensi keagamaannya terbatas. Karena mereka berani menyeleksi ada sahabat yang dapat hidayah, ada sahabat yang layak dikutuk. Sehingga apa? Sahabat-sahabat yang dikutuk itu versi mereka tidak mereka terima apa? Riwayat hadisnya. Sehingga mereka hanya menerima agama dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari ya bisa dihitung sahabat yang apa membela mencintai Sayyidina Ali saja. Selain itu mereka tidak mau menerima. Jadi sedikit sekali referensi keagamaan aliran si terbatas. Makanya banyak sekali hadis-hadis yang mereka buat palsu atas nama Sayyidina Ali, atas nama Sayyidina Hasan, atas nama Sayyidina Husain sebagainya. Saking apa miskinnya hadis bagi mereka. Kalau kita kata Prof. Naghib Al-Attas, alhamdulillah luas referensinya. Tinggal kitanya aja mau manfaatin enggak kekayaan intelektual kita tersebut gitu ya. Terus apalagi Allahumma sholli ala Muhammad. Ya seperti Siti Aisyah gitu ya. Banyak yang menjelek-jelekkannya mulai dari para orientalis, oknum-oknum seperti Syiah seperti itu. Maka kita wajib meluruskan supaya apa? Tidak ada korban intelektual, tidak ada orang awam yang percaya dengan tuduhan-tuduhan seperti itu.
Itu pesan Rasulullah untuk generasi setelah para sahabat, tolong jagain untuk saya para sahabat-sahabat saya. Insya Allah nanti Allah jaga Anda sekalian ya. Wa min ta'zimi qadrihi lan iku setengah saking ngagungakan kemuliaane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan iku setengah saking ngagungakan kemuliaane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'zimu kulli ma utawi ngagungakan saben-saben perkara, utawi ngagungakan saben-saben perkara yung sabu kang dihubungakan apa mah, kang dihubungakan apa mah, kang dihubungakan apa mah ilaihi maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa yu'rafu lan den weruhi sapa Rasul, wa yu'rafu lan den weruhi sapa Rasul bi kelawan ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ikramu mawadhi'ihi lan mulyaaken pira-pira panggonane Kanjeng Nabi, Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan mulyaaken pira-pira panggonane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allati rupani mawadhi' hadaraha, kang hadiri sapa Rasul ing mawadhi', kang hadiri sapa Rasul ing mawadhi', au nazala atawa leren. Leren ngerti nggih? Istirahat, berhenti sejenak. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biha ing dalam mawadhi'. Wa amkinatihi lan pira-pira panggonane Rasul, lan pira-pira panggonane Rasul mimmakata saking kota Mekah wal Madinati lan kota Madinah. Wa ma'ahidihi lan pira-pira bangunane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma lan lan barang, wa ma lan barang lamisahu kang nyepeng, kang nyepeng, kang nyentuh sapa Rasul ing ma, kang nyentuh sapa Rasul ing ma alaihi salatu wassalam. Ruwiya dan riwayatakan an Sofiyata binti Najdah, saking sahabat Sofia binti Najdah radhiyallahu anha, qalat dawuh sapa Sofia, kanat ana iku li Abi Mahdzurah, kedua sahabat Abi Mahdzurah radhiyallahu taala anhu, apa qussatun jambul, apa qussatun jambul fi muqaddami ra'sihi ing dalam ngarep sirahe Abi Mahdzurah, ing dalam ngarep sirahe Abi Mahdzurah, idza qa'ada ing dalam nalikane linggih sapa Abi Mahdzurah, ing dalam nalikane linggih sapa Abi Mahdzurah, wa arsalaha lan ngucolaken, lan ngucolaken, lan ngurayaken sapa Abi Mahdzurah ing qussah, sapa Abi Mahdzurah ing qussah asobat mangke ngenani apa qussah al ardo ing bumi, al ardo ing bumi, faqila mangke den takoni lahu maring Abi Mahdzurah lahu maring Abi den takoni apa ala tahlikuha, ana te ora nyukur sapa sira ing qussah, ana ta ora nyukur sapa sira ing qussah, faqala mangke ngucap sapa Abi Mahdzurah, lam akun ora ana sapa ingsun, ora ana sapa ingsun iku billadzi wong iku billadzi entar iku billadzi kelawan jambul, iku billadzi kelawan jambul ahli kuha kang bakal nyukur sapa ingsun ing jam sebentar. Gini aja. Lam akun ora ana sapa ingsun iku billadzi wong, iku billadzi wong ahlaqoha. Ya, ahlaqoha. Kang nyukur sapa alladzi ing qussah. Iku ahlaqoha kang nyukur sapa alladzi ing qussah.
Pokot masaha hale teman-teman wis, hale teman-teman wis nyentuh ing kusoh, wis nyepeng. Hale teman-teman wis nyepeng ing kusoh. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara memuliakan, mengagungkan kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengagungkan semua hal yang terpaut dengan Rasulullah, mengagungkan semua hal yang mengenalkan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua hal yang Rasulullah dikenal dengan sesuatu tersebut, memuliakan semua tempat yang pernah dihadiri Rasulullah, yang pernah Rasulullah istirahat di situ, tempat-tempat Rasulullah yang ada di Mekah, Madinah, bangunan-bangunannya, termasuk mengagungkan semua barang yang pernah disentuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contohnya ini, sahabiyah Sofia binti Abda mengisahkan tentang siapa? Abu Mahdzurah. Abu Mahdzurah ini ada yang mengatakan namanya Aus, ada yang mengatakan Samroh, ada yang mengatakan Sumer, macam-macam. Tapi satu, terkenalnya siapa? Abu Mahdzurah. Abu Mahdzurah itu sampai punya jambul, kan yang Arab ya, jambul di depan kepalanya ini. Jambulnya ini kalau dilepasin sama Abu Mahdzurah, pas beliau duduk, sampai nyampe siapa? Nyampe nyentuh tanah, menjuntai sampai ke tanah. Saking panjangnya. Banyak yang nanya ke Abu Mahdzurah, kenapa sih nggak dicukur-cukur itu jambul? Kenapa nggak dicukur? Cukur. Abu Mahdzurah mengatakan, oh no, saya bukanlah orang yang berani mencukur jambul ini. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyentuh bagian depan kepala Abu Mahdzurah sampai apa? Enggak berani Abu Mahdzurah cukur sampai tumbuh panjang. Kisahnya gimana kisahnya? Jadi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menaklukkan Mekah, kemudian menaklukkan suku Hunain, ya dekat dengan Jironah, daerah sana lah. Pulang dari situ, ya belum nyampe Mekah, belum, ya nyampe pegunungan-pegunungan gitu ya. Waktu duhur sudah tiba, akhirnya Rasulullah nyuruh Bilal azan. Azan Bilal, azan. Pas azan, Abu Mahdzurah yang gak ikut rombongan Rasul, dia masih muda saat itu, atau mungkin masih kecil kali, ya. Padahal sama, dia ini dari Quraisy, suku Quraisy dia. Sama rombongannya, sama teman-temannya, sama CS-nya itu, niru-niruin siapa? Azannya Bilal. Bila lagi azan enak, Abu Mahdzurah dan niru-niruin dengan tujuan ngejek azan. Sahabat ngedengerin tiruan Abu Mahdzurah, marah, wih penista azan kan, wanten amat ngejek-ngejek azan. Tapi Rasulullah apa? Tetap kalem, tetap senyum. Nggak diketahui orang yang ngejek tadi, nggak diketahui karena kan pegunungan ya, tapi suaranya kedengeran. Siapa ini? Sahabat kesel, mau ditaplok aja nih si Abu Mahdzurah. Siapa? Setelah selesai azan, setelah selesai sholat, Rasulullah minta ke satu dua sahabat, coba carikan tadi yang niru-niruin adanya Bilal gitu. Dicariin, ketemu. Akhirnya Abu Mahdzurah CS ini dipanggil menghadap Rasul.
pas ngadep Rasul, siapa tadi yang niru-niruin adzan? Langsung nunjuk siapa? Abu Mahdura. Ada riwayat lagi, Nabi Muhammad akhirnya ngetes satu persatu mereka untuk adzan. Coba adzan maning. Wih, bagus mau suarane. Sambil senyum. Sampai akhirnya yang paling terakhir siapa? Abu Mahdura. Awalnya Abu Mahdura apa? Enggak suka sama Rasul, enggak simpati. Tapi ketika suasana Abu Mahdura lihat para sahabat itu pada marah, ngelihat Rasul Jason senyum, halus memperlakukan Abu Mahdura dan masih sudi mengajarkan siapa? Abu Mahdura adzan. Coba adzan maning. Allahu Akbar. Terus diajari, lamun subuh mah tambahi as-salatu khairum minan naum gitu. Setelah selesai diajari adzan sing bener, sing bagus, ya. Abu Mahdura mau pergi. Sini, kamu paling bagus suaranya. Ini dikasih bingkisan, ada apa? Peraknya, ada peraknya. Tidak hanya di situ. Hanya Abu Mahdura saja yang apa? Yang disentuh depan kepalanya ini sampai mukanya, sampai dadanya Rasulullah mendoakan barakallahu fiik, barakallahu alaik. Seketika itu ketika disentuh kayak gini, langsung bencinya Abu Mahdura menjadi cinta. Bencinya Abu Mahdura menjadi cinta. Akhirnya saking senangnya Abu Mahdura ya disentuh Rasulullah, ya Rasulullah, Anda telah mengajarkan saya adzan, jadikan saya muadzin di Mekah. Engkau kan pulang ke Madinah. Mekah wis Islam kabeh, perlu adzan. Wis pulu baik Rasulullah jadi dan jadi muadzin pulu baik. Saking apa? Berubahnya dari benci ke cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat mempadu marah, iki penista dan Rasulullah mboten senyum malah ngajari, malah dapat apa penerusnya Bilal ning Madinah, ning Mekah ya. Akhirnya beliau sejak itu menjadi muadzin Mekah sampai beliau wafat. Tahun berapa ya? Tahun 50 Hijrian lah. Allah alam itu. Ya. Jadi saking senang momen seperti itu ya. Apa? Jambulnya enggak pernah di depan kepalanya ini, rambut yang bagian depan yang disentuh Rasul enggak pernah dipotong sampai jadi jambul yang dua daun. Menghormati apa itu? Menghormati sesuatu yang pernah disentuh Rasul. Itu diperlakukan oleh para sahabat. Jadi wong NU berkah, barokah. Itu contoh para sahabat. Ya. Contoh para sahabat itu. Tidak musyrik. Nauzubillah iku musyrik. Sahabat masa ngelakuin musyrik. Boten. Itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunnah takriri ya. Dibiarin sama Rasulullah. Ijtihadnya para sahabat ini. Kita mau niru enggak? Terus ada lagi yang lebih seru. Wa kanat lan ana iku fi qolan suwati Khalid bin Walid. Ana ing dalem pecine Khalid bin Walid. Alhamdulillah. Apa sya'aratun pira-pira rambut min sya'rihi saking rambuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasaqotot mangke regel atau nuli regel apa kolan suatuhu pecine Khalid bin Walid fi ba'di hurubihi yang dalam sebagian pira-pira perangnya Khalid fi ba'di hurubihi ing dalam
pira-pira ing dalam sebagian pira-pira perangai Khalid bin Walid fasyadda mangke nyerobot sapa Khalid atau mangke nyerbu sapa Khalid alaiha ingatase kolan suah syiddatan kelawan serbuan angkaro kang ingkar alaihi ingatase Khalid sapa ashabun nabi pira-pira sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kathrotaman karena akeh wong kutila kang den pateni sapeman fiha ing dalam syiddah faqala mangkamu af'alha orang ngelakoni sape ingsun ing syiddah bisa babil kolan suah kelawan sebab pecikian balima tetapi karena perkara tadom manathu kang ngemot kang ngandung sapa kang nyimpen apa kolan suah ing ma ing manyatane min syarihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saking rambute Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li alla aslaba supaya ora kehilangan sapa ingsun barokataha ing barokahe syar ing barokahe syar atau kolan suah enggak apa-apa barokata ing barokahe kolan suah wa taqa lan tibe apa kolan suah fi aidil musyrikina ing dalam pira-pira tangane pira-pira wong musyrik ini lebih ekstrim lagi dalam setiap peperangan sahabat Khalid itu selalu memakai kopiah. Tiba-tiba suatu perang kopiahnya jatuh. Embuh ning di. Pokoknya ning markase siapa? Ning markase musuh. Akhirnya langsung Khalid bin Walid menyerbu markas musuh tadi dan menyebabkan banyak korban. Khalid emosi amat. Membuat para sahabat mengingkari, enggak srek dengan serbuan Khalid yang menumbangkan banyak sekali korban. Kata Khalid bin Walid, saya tidak melakukan serbuan tadi hanya gara-gara peci. Tapi gara-gara apa yang disimpan oleh peci ini, yaitu apa? Rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya takut kalau enggak diambil, saya kehilangan berkah. Tapi justru pecinya jatuh di tangan kaum musyrikin. Or dihormati maning kone pecinya. Or dihormati maning rambutnya Rasul. Maka ini di pendet mali sereng Khalid bin Walid. Ndak boten kehilangan berkah. Coba alesane. Jadi berkah itu sudah dicontohkan oleh para sahabat. Rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah sampai sekarang masih ada itu rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waru'iya landen tingali siapa Ibnu Umar, sahabat Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma wadian hale wong kang ngeletakaken yadahu ing tangane Ibnu Umar ala maq'adin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
ingatase tempat linggihi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal mimbari saking mimbar summa wadhaha nuli ngeletak akan sapa Ibnu Umar ingyat nuli ngeletak akan sapa Ibnu Umar ingyat ala wajihi ingatase wajah Ibnu Umar ingatase wajah Ibnu Umar wayam sahulan musab musapaken sapa Ibnu Umar bihi kelawan wajah bihi kelawan wajah tabarrukan karena ngalap barokah kelawan ngalap kelawan karena ngalap barokah bimau diailamsihi kelawan tempat sentuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika sahabat Ibnu Umar pernah terlihat meletakkan tangannya ke tempat duduk mimbarnya Rasul. Setelah dipegang mimbar Rasul itu, beliau letakkan tangannya ke wajah beliau. Beliau usap-usapin. Usap-usapin. Kenapa melakukan demikian? Demi ngambil barokah tempat yang pernah tersentuh oleh tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan. Iku sahabat sangat mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai wafatnya bekas-bekas Rasul itu sangat dihormati, dijaga betul. Sehingga enggak heran baju Rasulullah masih ada, burda sorban Rasulullah yang diberikan ke sahabat-sahabat seperti ke sahabat Ka'ab bin Zuhair karena memuji Rasulullah dengan puisi-puisi indahnya dikasih burda. Masih ada ya. Pedang semuanya masih ada. Itu semuanya bukan untuk hanya koleksi saja, sejarah bukan. Karena apa? Pusat keberkahan. Pusat keberkahan. Ini semuanya adalah apa? Rekam jejak para sahabat, bukan sembarang orang. Baik sahabat-sahabat pilihan lagi ini ya. Walamma maridolan ing dalam semangsane lare. Walamma maridol ing dalam semangsane lare. Ini sakit ada yang mengatakan karena diracun. Siapa Umar bin Abdul Aziz Khalifah Umar bin Abdul Aziz Auso mangkawasiat siapa Umar ayud fana ingin toden pendem di kubur mahu kelak ing dalam sertane Umar mahu ing dalam sertane Umar apa syai'un suwiji-wiji kana kang ana apa syai' kana kang ana apa syai' iku indahu ing dalam ngerasane Umar iku indahu ing dalam ngerasane Umar nyatane min sya'rin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam saking rambuti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa adfarin lan pira-pira kuku wa adfarin lan pira-pira kuku min adfarihi saking pira-pira kukune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qala andau sapa Umar idza mittu ing dalam nalikane wis kepundut sapa ingsun ing dalam nalikan wis kepundut iku mati wafat ing dalam nalikan wis wafat sapa ingsun faj'aluhu mangka dadi akan sapa sir kabe ing syai faj'aluhu mangka dadi akan sapa sir kabe ing syai fi kafani ing dalam kafan ingsun fa'alu mangka ngelakoni sapa kaum fa'alu mangka ngelakoni sapa kaum dalika ing mengkana-mengkana ij'aluhu fi kafani dalika ing mengkana-mengkana ij'aluhu fi kafani bahkan setingkat presiden khalifah Umar bin Abdul Aziz sebelum wafat minta satu hal simpanan beliau yang beliau sudah lama menyimpannya berupa apa rambut dan kuku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benda berharga ini berada dalam kafan Umar bin Abdul Aziz ketika beliau sudah wafat. Pengen jasad beliau yang sudah meninggal itu bersama dengan
kita tubuh mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking apa ingin tetap bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waru yalan dan riwayatakan apa annal imamata mensatuni imam rupane Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu taala anhu iku soro dadi iku ilahi maring Ahmad apa sya'run rambut min syari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rambutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faja'alahu mangka dadi akan sapa Ahmad ing syar. Mangka dadi akan sapa Ahmad ing syar masruron ing dentalani fi kummi komisihi ing dalam lengane gamise Ahmad mutabarrikan hale wong kang ngalap berkah bihi kelawan sya'ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini termasuk Imam Ahmad bin Hanbal. Kenapa beliau Hadratu Syekh memilih Imam Ahmad bin Hanbal supaya mengajari mereka-mereka yang ngakunya mazhab Hambali tapi tidak meniru Imam mazhabnya. Ini Imam Ahmad bin Hanbal dikasih rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seketika langsung rambut Rasulullah ini diikat dalam lengan jubahnya Imam Ahmad supaya terus ngalap barokah. Ya. Jadi enggak musyrik karena semuanya mereka yakin itu pusatnya dari Allah. Ini cuma perantara semua ini. Wasilah. Syariatnya begitu. Wa an Anas radhiyallahu taala dan riwayatkan saking sahabat Anas radhiyallahu taala anhu kana Anas apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Anas apa Rasulullah iku idza shalla ing dalam nalikane wis salat sapa Rasul al-ghadata ing subuh jaa mangke teke sapa khodamul Madinah ti pire-pire juru atau pire-pire pelayane Madinah apa khodamul Madinah ti pire-pire pelayane Madinah bi aniyatihim kelawan gawe pira-pira wadahe khodam kelawan gawe pira-pira wadahe khodam fiha kang ikut tetep aniyah kang ikut tetep ing dalam aniyah alma'u utawi banyu alma'u utawi fama yu'ta mangko ora den tekani sapa Kanjeng Nabi bi'inain kelawan wadah illa ghammasa kecuali nyelupakan sapa Kanjeng Nabi yadahu ing tangane Kanjeng Nabi fiha ing dalam ina farubbama ja'uhu mangke terkadang teke sapa khodam ing Kanjeng Nabi fil ghadati ing dalam subuh albaridati kang adem fayughammisu mangke nyemplungaken sapa Kanjeng Nabi yadahu ing tangane Kanjeng Nabi fiha ing dalam ina atau aniyah sama aja fiha ing dalam aniyah. Sahabat Anas mengisahkan setiap Nabi usai sholat subuh selalu didatengin pelayan-pelayan Madinah. Mereka semua membawa wadah yang berisi air. Setiap wadah itu disowankan ke Nabi dan Nabi apa? Menyemplungkan tangan mulianya ke wadah tadi. Padahal kadang mereka datang itu cuaca subuh sangat dingin, tapi tetap mereka bawa tangan beliau, tangan Nabi dicemplungin ke wadah tadi. Ngalap barokah, air tadi buat minum, bukan dibuang, diminum. Ya.
Wa an Anas radhiyallahu taala anhu, ya. Zaman dulu air itu napa? Lebih mahal daripada emas. Di era gurun pasir orang jarang banyak. Jadi sumber apa sumber yang paling berharga? Air. Wa an Anas radhiyallahu taala anhu lan den riwayataken saking sahabat Anas radhiyallahu anhu aidon halimane qala dawu sapa Anas laqad raaitu teman-teman ningali sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal halaku wa tukang cukur hale utawi tukang cukur iku yuhlikuhu nyukuri sapa halak ing Kanjeng Nabi iku nyukur iku lagi nyukur sapa halak ing Kanjeng Nabi wa atofa lan ngelilingi ngubengi atau ngelilingi biya kelawan Kanjeng Nabi sapa ashabuhu pira-pira sahabate Kanjeng Nabi fama yuriduna mangka ora kepengen sapa ashab mangka ora kepengen sapa ashab antakoa ingin to tibe apa sya'ratun siji rambut in angin tibe ing dalam tangane wong lanang ai minhum tegese setengah saking pira-pira ashab. Jadi sahabat Anas sering melihat apa Rasulullah ketika dicukur itu sahabat pada keliling. Ngapain mereka mengelilingi Rasul? Mereka tidak ingin ada satu helai rambut Rasulullah jatuh kecuali sudah dalam genggaman mereka. Kecuali sudah berada dalam genggaman tangan salah satu dari mereka. Jangan sampai jatuh ke tanah. Itu saking apa? Semuanya mengagungkan semua hal yang berhubungan dengan Rasulullah SAW. Dan Rasulullah tidak mengingkarinya. Berlebihan. Enggak, Rasulullah membiarkan mereka. Berarti apa? Sunnah takririyah. Ketetapan yang dilakukan oleh Rasul atas sikap para sahabat. Yang melakukan itu bukan Rasul, betul enggak? Yang mengatakan itu bukan Rasul, betul enggak? Tapi sahabat disaksikan Rasul dan Rasul membiarkannya. Ya. Itu pemahaman sahabat dari apa? Dari firman Allah dan sabda Rasul yang apa? Yang intinya harus menghormati Rasul. Diterjemahkan oleh para sahabat termasuk penghormatan kepada Rasul, ia menghormati semua anggota tubuh Rasul, baik yang masih berada dalam Rasul maupun yang sudah lepas dari Rasul, termasuk apa? Rambut, kuku. Nanti ada lagi nih. Keringat sampai Rasul. Bayangkan para sahabat. Begitu agungnya ya terhadap apa Rasulullah. Wa an Anas lan den riwayatakan saking sahabat Anas radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Anas kana ana sapa annabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yadkhulu manjing sapa Kanjeng Nabi baita Ummi Sulaim ing umahe Siti Ummi Sulaim. Ummi Sulaim ini ibunya sahabat Anas tadi ya. Fayanamu mangke turu sapa Kanjeng Rasul ala firasyia ing dalam lemeke Ummu Sulaim walai saltan orana sapa Ummu Sulaim iku fihi ing dalam bed qala dawu sapa Anas faja'a mangke teke data yaumin ing dalam suwiji dina fanama mangke tilam itu turu sapa Kanjeng Rasul ala firasyia ing dalam lemeke Ummu Sulaim fa'utiat mangke den teka akan sapa Ummu Sulaim fakila mangke
di Sungai Uning gitu ya. Fakilat mangke den katakan diucapakan ya di Sungai Uning lah maring Umi Sulaim apa hadan nabiyu utawi iki nabi sallallahu alaihi wasallam iku nama turu sapaan nabi fi baitika ing dalam umasira ala firasyika ing atas fi baitiki ing dalam umasira ala firasyiki ing atas lemek sira qala ngucap sapa Anas tadi qala ngucap sapa Anas faja'at mangke teke sapa Ummu Sulaim faja'at nuli teke sapa Ummu Sulaim wa qad araqa hale teman-teman keringetan sapa Kanjeng Nabi. Hale teman-teman keringet sapa Kanjeng Nabi wastangqa lan ngalir apa irquhu keringete Nabi ala qit'ati adimin ingatase sepotong tulang. Ingatase sepotong tulang alal firasyi kang tetep ing kang ane ingatase lemek. Kang ane ingatase lemek. Fafatahat mangke ngebuka sapa Ummu Sulaim, mangke ngebuka sapa Ummu Sulaim ati tadaha ing wadahi Ummu Sulaim, ati tadaha ing wadahi Ummu Sulaim faja'alat mangke tumandang mangke dadeaken sapa Ummu Sulaim tungsyifu haling lapi sapa Ummu Sulaim dalikal arok ing mengkana keringat fatu asiruhu mangke meres-meresi sapa Ummu Sulaim ing arok fi qawaririha ing dalam pira-pira botole Ummu Sulaim fafaza'a mangke kaget sapaan nabiyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala mangke ngucap sapa Kanjeng Nabi ma ing apa tasnaina agawe sapa sira kabeh atas naina kang agawe sapa sira wadon ya Ummu Sulaim Ummu Sulaim faqalat mangke ngucap sapa Ummu Sulaim ya Rasulullah utusane Allah narju ngarep-ngarep sapa kita barokatahu ing barokahe arak lisibyanina kedue pira-pira bocah cilik kita qala dawu sapa Kanjeng Nabi asabti bener sapa sira. Nah ini ya. Jadi Ummu Sulaim itu ibunda sahabat Anas bin Malik. Ketika Rasulullah tiba di Madinah hijrah pertama ya, baru datang maksudnya di Madinah, semua sahabat Ansor itu memberi hadiah yang mewah-mewah ke Rasulullah. Rasulullah perlu napa? Perlu griya rebutan ya. Perlu napa? Napa bae disu? Misalnya sahabat Ansor. Lah Ummu Sulaim kan mboten nderbi napa? Napa ai? Saya apa? Mau beri apa saya ini ke Rasul? Ora mboten nderbi napa? Kenapa ya mikir? Saya punya apa? Anak saya Anas bin Malik masih kecil saat itu. Akhirnya, ayo Anas, neng Rasulullah. Ya Rasulullah, saya nggak punya apa-apa. Saya hanya punya anak saya. Saya serahkan anak saya untuk Anda. Ini anak mudah-mudahan bisa melayani semua aktivitas Anda wis jadi pembantu niro Rasul bae. Wis kaya mondok paken uang bae. Ya Rasul Pak Kiai ini anak saya titipin ke Anda gitu. Mohon dididik semoga anak saya ini berbakti kepada Anda. Jadi dipasrahkan wis. Ya Rasul wis iki anak buat Anda. Jadi
Akhirnya napa? Anas bin Malik niki setiap dinane bolak-balik ninggeri roh Rasulullah SAW, jadi khodami roh Rasul. Dari ke Mekah sampai akhirnya akrab dengan Ummu Sulaim. Makanya kadang-kadang ya Rasulullah itu sering mampir ninggerinya Ummu Sulaim sering Anas yuk nih ubang ibu sirih yuk gitu ya. Di situ Rasulullah sampai sempat ketiduran. Datang Ummu Sulaim, ada Nabi lagi tidur di tempatmu lagi tidur aja diganggu. Pas diperhatikan, masya Allah, Nabi tidur keringetan. Wong arep panas sih kan, panas. Peringatan sampai keringatnya tuh bercucuran ke satu tempat, ke tulang yang ada di mana, potongan tulang yang ada di mana, di ranjang. Beliau tidur. Akhirnya Ummu Sulaim punya akal. Wah ini kesempatan. Ngambil tisu kayak gini ya, dilap, diperes, saking akeh ya berarti, diperes, masukkan ke botol berarti akeh, berarti oleh akeh keringetiku, sumeneng Ummu Sulaim. Lagi enak-enak diperes, diperes, disimpenin botol-botol. Rasulullah kaget, lagi apa sih tadi, lagi napa Ummu Sulaim, niki Rasul. Lagi mendetin apa? Keringat Anda. Saya mengharap keberkahan keringat ini untuk anak-anak kami. Asobti. Benar kamu musuh Sulaim. Dibenarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Ummu Sulaim mengatakan dalam hadis yang lain juga, keringatnya Rasul itu lebih harum daripada parfum manapun. Daripada wewangian manapun ya. Bayangkan ini siapa? Ummu Sulaim. Sedelemaning. Waruwiyalan dan riwayatakan apa anna syekh teman satu ini syekh Abdullah bin Al-Hakim Al-Jauhari iku lama ata yang dalam semangsa ni teke siapa yang dalam semangka ni wis teke siapa Syekh Al-Madinah ta'ing kota suci Madinah Al-Munawwarah ing kota suci Al-Madinah Al-Munawwarah Zairan Halewong Kang Ziarah Waqorubalan wis parak siapa Syekh dan wis parak siapa Syekh Mimbuyuti asaking pira-pira umahe Madinah membuyuti asaking pira-pira umahe Madinah nazala mangketemurun sapa syekh andabatihi temurun saking tunggangane syekh saking hewan tunggangane syekh wa masyalan lumaku jalan kaki siapa syekh bagian hale wong kang nangis mungsyidan hale wong kang maca syair syairnya apa walamma ra'ayna rasmaman lam yada' lana fu'adan li'arfani rusumi wala lubba ila akhiri walamma ra'ayna lan ing dalam semangsa ini ngali siapa kita wala maro ainalan ing dalam semangsa ini ngali sapa kita rosmaman ing tandane wong lam yada kang ora tinggal sapeman lana maring kita fuadan ing dalam ati wala luban lan ora ing dalam akal fuadan ing ati wala luban lan ora ing akal li irfani rusumi karena kanggo meruhi
pira-pira tanda. Karena terkenali bisa, karena terkenali pira-pira tanda mau. Nazalna mangkemudun sapa kita. Nazalna mangkemudun sapa kita anil akwari saking pira-pira rombongan unta. Anil akwari saking pira-pira rombongan unta namsi halelumaku sapa kita. Halelumaku sapa kita karomatan karena muliakan. Karena muliakan liman maring wong banakang jelas anhu saking man apa annalumma yento bakal soan sapa kita apa annalumma yento soan sapa kita bihi kelawan man rokiba atau rukaba hale pir-pir kang nunggang hale pir-pir kang nunggang. Jadi imam siapa ini? Syekh Abdullah bin Al-Hakim. Jauh mengendarai onta hanya demi apa? Berziarah ke Madinah. Padahal lagi capek. Tapi akhirnya apa? Sudah mulai terlihat rumah-rumah Madinah, beliau rela berpisah dengan rombongannya. Turun dari onta, dari kendaraannya, jalan kaki sambil mendendangkan puisi. Walamma ra'ayna rasma man lam yada' lana fu'ada li'irfani rusumi wala lubba. Dan ketika kami telah melihat tanda orang yang tidak pernah hilang dalam hati dan ingatan dan akal kami karena populernya, karena saking terkenalnya li irfani rusumi, karena saking terkenalnya tanda-tanda itu, ketika sudah melihat tandanya aja nazalna anil akwari namshi karomatan limambana anhu annalumma bihi rukba, maka kami langsung turun dari rombongan-rombongan yang mengendarai onta, kami mah turun langsung namsi jalan kaki karena memuliakan seorang yang akan kami kunjungi. Sing liyane mah akwari rukba, rombongan yang naik onta, saya mah kami mah langsung turun jalan kaki menuju orang yang akan kami kunjungi. Siapakah itu? Sallallahu alaihi wasallam. Ulama-ulama dulu begitu. Ya, Presiden Soekarno dalam sejarahnya ketika mau mengunjungi makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langsung semua tanda kepresidenannya, tanda kehormatannya langsung dilepas kabeh. Raja Saudinya heran. Si Rani Klimen dilepas kabeh kene. Saya kita ini mau menghadap kekasih Allah, pemimpin dunia, pemimpin akhirat. Kita ini bukan apa harus saya berani ngesot pun saya rela menghormati siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus maning ya. Anu maning syair terakhir. Masih sih terakhir baik. Orang masih akeh. Wahukiyalan dan ceritakan ambak disolehin saking sebagiannya pira-pira wong soleh, saking sebagiannya pira-pira wong soleh. Apa anahu teman setuhune ba'du solehin ikulama asyrafa ing dalam semangsani marki sape ba'd ing dalam semangsani marki sape ba'du solehin ala Madinah tir Rasul ing atase Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing atase kotane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angsya'a mangke nendangakan mangke tanda ya membuat syair ya melantunkan mangke ngelantunakan yes, ya mangke ngelantunakan sapa ba'du sholihin yaqulu annahu teman satu ni ba'du sholin iku ya iku yaqulu ngucap
Sapa iku ya perlu ngucap sapa ba'du solehain. Angsya'a mangke apa tadi? Maka tandang. Maka dia langsung bikin puisi maksudnya. Jawab dari lama asyrafa. Yaqulu khobar dari an annahu. Mutamatsilan hale gawe perumpamaan. Mutamatsilan hale gawe perumpamaan. Rufi'a. Rufi'a den angkat. Rufi'a den angkat atau den ilangaken. Rufi'a den angkat atau di ilangaken apal hijabu aling-aling. Lana maring kita. Falaha mangke jelas. Falaha mangke jelas linadzirin ma kedue wong kang ningali, kedue wong kang mandang. Mandang apa komarun rembulan. Takottoa kang ilang dunahu ing dalam arahe komar, takottoa kang ilang atau kang keputus-putus, kang dadi keputus-putus. Wis ilang lah wis. Dunau ing dalam arahe komar apa al awhamu pira-pira salah cipta, pira-pira salah cipta. Wa idan lan ing dalam nalikane laha, lan ing dalam nalikane laha al matiyu utawi apa ini tunggangan, tunggangan onte al matiyu utawi tunggangan bina kelawan kita iku balagna nekani sapa matiyu Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fadhuhurum mangke utawi gegere gegere geger geger apa geger ini apa mangke utawi pira-pira pundake mati mangke utawi pira-pira pundake mati alar rijali alar rijali ing atase ditunggangi. Ingatasi ditunggangi iku haramun haram. Iku haramun haram. Korrobana marak akan sapa mati ing kita. Atau sebentar. Korrobana marak akan sapa mati ing kita. Min aman khairin man. Min khairiman marak akan sapa mati ing kita min khairiman maring sebagus-bagus e wong, maring sebagus-bagus e wong atau saking bagus-bagus e wong wati akan ngedek akan kang ngedek sapa man atharo ing iki bumi, ing bumi iki atharo ing bumi iki falaha mangke iku kedue falaha mangke iku kedue mati mangka iku kedue mati alaina ingatasi kita hormatun utawi kemuliaan wadhimam aman wadhimamulan aman. Ya, ada orang soleh ketika mendekati kota suci Madinah Munawwarah kota Rasulullah SAW, maka dia langsung bersiap-siap, langsung buat syair perumpamaan. Rufi'al hijabu lana falaha linadhirin qamarun taqatta'a dunahul awhamu. Hijab pun telah tersingkap di hadapan kami dan tampaklah bulan, tampaklah rembulan bagi yang memandangnya sehingga sirnalah semua khayalan, sirnalah semua duga-dugaan. Wa idzan almatiyu bina balagna Muhammadan fadhuhuruhunna alar lihali haramun. Dan onta-onta tunggangan pun tiba-tiba telah menyampaikan kami kepada Muhammad sehingga punggung onta-onta itu haram ditunggangi. Aja tunggangi mana yang haram? Kuduni kita ke apa? Tuh turun jalan kah kaki untuk mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qarrabana min khairi man wati athara falaha alaina
hormatun wadhimamun. Onta-onta itu mendekatkan kami kepada sebaik-baiknya orang yang pernah menginjakkan kakinya di muka bumi ini. Sehingga bumi ini falaha ini ke Tharo ya, bukan ke mana? Wati. Sorry. Falaha mangke iku kedue Tharo itu. Itu salah. Falaha mangke iku kedue Tharo. Sehingga bumi ini bagi kami mendapatkan apa? Kehormatan, kemuliaan dan keamanan. Hurmah mulia, suci, limam, aman. Wa ukiya landen kisahkan, landen kisahkan ambadil masyayikh, saking sebagiannya pira-pira guru. Apa annau teman setune ba'dul masyayikh iku hajja, haji sapa ba'dul masyayikh masyian hale wong kang lumaku. Fakila mengkedentakoni lahu maring ba'dul masyayikh fidzalika ing dalam mengkana-mengkana masyian hajja masyian. Faqala mangke ngucap sapa masyayikh al abdu utawi hamba al abiku kang minggat kang kabur al abiku kang kabur iku layakti or teke sapa abdun ila baiti maulahu maring umah bose maring umah pimpinane abad bose abad rokiban hale wong kang nunggang rokiban hale wong kang nunggang kendaraan lau kodartu lamun mampu sapa ingsun lamun kuasa sapa ingsun lamun kuasa sapa ingsun an amsya ing yen to lumaku sapa ingsun ala roksi ngatasi sira ingsun mama syaitu mangko ora lumaku sapa ingsun ala qadami ngatasi telapak kaki ingsun ing ngatasi telapak kaki ingsun. Sebagian guru dikisahkan bahkan hajinya itu berjalan dari Mekah ke Madinah jalan kaki. Ditanya, kenapa Anda ini seorang guru pasti punya kendaraan, kenapa enggak pakai kendaraan aja? Beliau menjawab dengan metafora, seorang guru itu tidak akan mendatangi rumah tuannya dalam keadaan berkendara kendaraan, wong kabur je arep balik maning masuk pakai kendaraan ora bisa ora pasti merasa dosa enggak bakal pakai kendaraan. Bahkan kalau saya mampu berjalan di atas kepala saya, maka saya enggak mau berjalan di atas telapak kaki saya. Saking apa? Hormatnya kepada Rasulullah dan merasa hinanya diri kita ini, diri sang guru tadi ya. Qala dausafal qadhiyat Imam Qadhiyat rahimahu taala. Nah, ini penulis kitab apa tadi? Asy-Syifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Obat yang mengenalkan hak-hak nabi pilihan, nabi terpilih Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa jadirun lan iku layak. Ini mubtadanya jauh banget tadi. Wa jadirun lan iku layak limawatina kedue pira-pira tempat. Umirot kang den makmuraken apa tempat? Kang den makmuraken apa mawatin? Kang den makmuraken apa mawatin bil wahyi kelawan wahyu. Wa tangzililan temurune wahyu. Wa tarod dada lan mider. Sapa Jibrilu malaikat Jibril wa Mikailun malaikat Mikail wa arojat lan munggah. Wa arojat lan munggah minal saking mawatin. Sapa al malaikatu. Malaikat wa ruhulan ruh. Ruh di sini bisa Jibril. Wa dojat lan bergemuruh. Wadajat lan bergemuruh apa arasatuha, apa arasatuha pira-pira pelatarane, pira-pira pelatarane mawatin bitakbisi kelawan ucapan maha suci, kelawan ucapan maha suci, watasbih ilan tasbih
washtamalat lan ngeliputi, washtamalat lan ngeliputi apa turbatuha lemahi mawatin, apa turbatuha lan lemahi mawatin ala jasadi sayyidil bashar, ingatasi jasadi pimpinane menungse, maksudnya Nabi Muhammad, ingatasi jasadi pimpinane menungse, wantasyarolan nyebar minha saking mawatin apa dinullahi agamane Allah wa sunnati rasulihi lan tindak lampahe utusane Allah mantasyara ing dalam panggonan intasyara kang dadi kesebar apa dinullahi wa sunnah ma ing dalam panggonan intasyara kang kesebar apa dinullahi wa sunnah rupane madarisu ayatin pira-pira tempat ngedres pira-pira ayat rupane pira-pira madrosahe gitu atau rupane pira-pira madrosahe pira-pira ayat wa masajidu sholawatin dan pira-pira masjid nggon sholat pira-pira masjid nggon sholat wa majma'ul fadaili lan tempat kumpuli pira-pira keutamaan lan tempat kumpuli pira-pira keutamaan wal khairati lan pira-pira kebagusan wal khairati lan pira-pira kebagusan wa madharul barahini lan tempat lahir pira-pira bukti nyata lan tempat lahir pira-pira bukti nyata wal mu'jizat lan pira-pira mu'jizat wa manasikud dini lan tempat ibadahi agama lan tempat ibadai agama wa masyairul muslimina lan tempat tetengere pira-pira umat Islam lan tempat tetengere wa mawaqifu sayyidil mursalin lan tempat lerene junjungane pira-pira rasul lan tempat lerene junjungane pira-pira rasul wa matba wa matba'u khatamin nabiyyin lan tempat ngungsine lan tempat ngungsine penutup pira-pira nabi haitsu fajarat ing dalam sekirane nyumber ing dalam sekirane nyumber apa an-nubuwatu sifat kenabian ing dalam sekirane nyumber atau udah di fajar apa an-nubuwatu sifat kenabian wa aina fadhalan ing dalam andi tempat wa aina lan dalam tempat lan ing dalam andi tempat fadha luber apa ubabuha ombae nubuah apa ubabuha ombae nubuah wa mawatinu mahbatir risalah lan pira-pira tempat turune risalah wa awwalu ardin lan kawitane bumi massa kang nyentuh jildal mustofa ing kulite Nabi Muhammad sallam al mustofa kang den pilih apa turabuha lemahi arat apa turabuha lemahi arat jadirun ikulayak yang atas tadi jadirun ikulah layak antu azoma utawiyento den agungakan apa aroso tuha pira-pira pelatarane mawatin Watu syamma landen ambung apa nafahatuha pira-pira aroma wangi ini mawatin watu qabbala landen cium apa rubu'oha pira-pira umahe mawatin wajudronu halan pira-pira temboke mawatin lan pira-pira temboke mawatin
Ya daro khairil muslimina wa man bihi hudiyal anamu wa khusabil ayati. Ya daro khairil mu'minina, hei umahe paling bagus e pir-pir wong kang Islam. Umahe, hei umahe paling bagus e pir-pir umat Islam. Wa man lan wong bi kelawan man hudiya den paringi pituduh, den paringi pituduh sapa al anamu pira-pira menungse, sapa al anamu pira-pira menungse, wa khusolan den khususakan sapa man, wa khusolan den khususakan sapa man bil ayati kelawan pira-pira ayat. Indi iku tetap ing dalam sanding ingsun, indi iku tetap ing dalam samping ingsun li ajlika karena arahe tuan, li ajlika karena arahe tuan, lau atun utawi bangete cinta, lau atun utawi bangete cinta, wasobabatun lan rindu, watasyawukun lan bronto, mutawakkidul jamarati, mutawakkidul jamarati. Apa mutawakkidul jamarati ini? Kang membara, mutawakkidul jamarati kang membara kaya pira-pira bara api, kaya pira-pira bara api, mutawakkid yang menyala melahap-lahap kaya pira-pira bara api, kang membara, kang molat-molat, apa jawanya itu, molat-molat itu membara kaya pira-pira apa bara api. Wa alayya lan iku ingatasi ingsun ahadun utawi janji an malaat tegese menuhi, an malaat tegese menuhi mahajiri ing pira-pira pemandangan ingsun sebentar. Ammalaktu aja ya. Ammalaktu tegese menuhi sapa ingsun mahajiri, malaktu aja. Ing menuhi sapa ingsun mahajiri ing pemandangan ing pira-pira pemandangan ingsun, pemandangan mintil kumul judoroni atau jidoroni saking mengkana-mengkana pira-pira tembok, saking pira-pira mengkana-mengkana tembok, pira-pira tembok wal arosoti lan pira-pira pelataran. Li'akfironna menuhi li'akfironna supaya ngaur-ngaurakan debu sapa ingsun, supaya ngaur-ngaurakan debu sapa ingsun. Ah sebentar, la'akfironna yakti ya, sumpahnya apa? La'akfironna yakti ngaur-ngaurakan debu temen sapa ingsun, yakti ngaur-ngaurakan debu teman sapa ingsun. Masuna syaibati ing uan ingsun kang den jage, ing uban ingsun kang den jage, bainaha ing dalam antarane judron wal arosat, bainaha ing dalam antarane judron wal arosat, ya ngebaki mingkat roti takbili, menuhi mingkat roti takbili saking akehi nucup mencium, saking akehi ciuman, warosyafati lan pira-pira resepan, lan pira-pira resapan. Laulal awadi lamun ora ana utawi pira-pira kerin, sebentar, laulal awadi lan ora lamun ora ana utawi pira-pira kesibukan, utawi sebentar, lamun ora ana utawi pira-pira kesibukan, wal aadilan pira-pira musuh, laulal awadilan lamun ora ana utawi pira-pira kesibukan,
sibukan yang menghalangi. Wal aadilan pira-pira musuh. Surtuha mangke ziarah sapa ingsun ing judrun wal arasat abadan ing dalam selawase walau sahyan senajan kelawan ngesot. Senajan kelawan ngesot alal wajanati ingatasi pira-pira pipi. Ingatasi pira-pira pipi. Lakin sa'uhdi tetapi ne bakal nyisungi hadiah sapa ingsun. Tetapi ini bakal nyisungi hadiah sapa ingsun min hafili tahiyati saking agungi penghormatan ingsun saking agungi penghormatan ingsun li koti nitil kadari maring wong kang manggon ing dalam mengkana-mengkana umah maring wong kang manggon ing dalam mengkana-mengkana umah wal hujurati lan pir-pir kamar wal hujurati lan pir-pir kamar. Hadiah azka ingkang luih bersih ingkang luih bagus minal miski saking misik al mufattaqi kang den sebar apane nafhatan ambune minal miski saking misik al mufattaqi kang den sebar apane nafhatan mambune tagsyahu kang nungkepi apa tahiyah tagsyahu kang nungkepi apa tahiyah ing kotin tangsau kang nungkepi apa tahya ing kotin til kadar bil asoli ing dalam waktu sore wal bakiroti atau wal bakroti lan pira-pira waktu esok lan pira-pira waktu esok watakhusuhu lan ngekhususakan apa tahya ing kotin kotini til kadar itu kotini til kadar lan ngekhususakan apa tahya ing kotin bizawaqis sholawati kelawan pira-pira suci ni pira-pira solawat kelawan pira-pira suci ni pira-pira solawat wa nawamit taslimilan tambah-tambahi pira-pira keselamatan wal barokatilan pira-pira keberkahan. Dah ya. Jadi intinya semua tempat yang pernah disentuh Rasul, yang pernah diturunkan wahyu, pernah menjadi tempat pengajian pertama kali ayat-ayat dibaca, dipelajari, menyebarnya Islam ke seluruh dunia ini, tempat-tempat awal seperti itu wajib dihormati. Termasuk kata siapa? Imam Qadiyat itu tanah yang pertama kali menyentuh kulit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya apa? Tempat kelahiran Rasulullah SAW. Itu wajib semuanya dihormati, layak untuk kita cium. Ya, layak kita untuk ngalabar berkahnya. Ya. Semua itu halaman-halamannya semua harus diagung. Bukan ngagungin tempat-tempatnya secara murni, bukan. Karena itu bersentuhan dengan Rasul. Menghormati tempat yang bersentuhan dengan Rasul sama dengan menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi akalnya jangan dangkal. Jangan tertipu oleh tadi mazhar oleh penampilan. Intinya itu adalah kita menghormati Rasul. Saking sayang rindu pada Rasul, semua yang berkaitan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Masa kalah sama Qais ke Laila, cintanya Qais ketika dengar Laila aja luar biasa. Rindunya menggebu-gebu. Pas mampir di depan rumahnya saja baru ngeliat temboknya diciumi. Temboknya diciumi. Nganggep iku Laila. Iki tempat apa? Tangane Laila diciumi. Saking gilanya Qais ke Laila. Kita juga sama.
Harus apa? Harus benar-benar ekstrim cintanya kepada Rasulullah SAW. Diciumi, dikasih apa? Minyak wangi, dihormati. Karena apa? Itu semua adalah bentuk penghormatan kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu baru simbol-simbolnya. Wujud yang lebih tinggi lagi, yang mengamalkan sunnah-sunnahnya, ya. Sunnah-sunnahnya. Ya daro khairil muslimina wa man bihi hudiyal anamu wa khusabil ayati. Wahai rumah sebaik-baiknya orang Islam, tempat orang yang menjadi petunjuknya semua manusia, yang diistimewakan dengan ayat-ayat. Indi li ajlika lau'atun wa sababatun wa tasyawwuqun mutawaqqidul jamarati. Ya. Aku demi engkau memiliki kerinduan yang mendalam, cinta dan rindu yang membara laksana bara api. Wa alayya ahdun an mala'at mahajiri min tilkumul judrani wal arsati. Saya telah berjanji, jika saya telah memandang rumah-rumah dan pelatarannya, rumah-rumah itu, rumah-rumah yang bersentuhan dengan Rasulullah SAW, tempat di mana ayat-ayat turun, para sahabat digembleng, saya janji apa? Sudah melihat seperti itu. La a'firunna bati bainaha min kathrati takbili wa rasyafati. Saya berjanji, saya pasti akan menaburkan debu yang ada di antara rumah-rumah itu ke atas ubanku yang terpelihara, sebagai tanda banyaknya ciumanku dan seluruh tubuhku menyentuh mereka, menyentuh tempat-tempat sejarah itu, ya, situs-situs sejarahnya itu. Laulal awadi wal aadi zurtuha abadan walau sahban alal hujnati. Andaikan tidak ada banyak kesibukan yang menghalang, andaikan tidak ada para musuh, saya pasti akan selalu mengunjungi situs-situs sejarah ini, meskipun harus diseret di atas pipi saya. Meskipun harus ngesot di atas pipi saya. Lakin sa'udi min hafili tahiyyati liqatini tilkad dari wal hujurati azka minal miskil mufattaqi nafhatan taghshahu bil asali wal baqarati. Tapi karena enggak bisa setiap hari selamanya saya mengunjungi, karena memang banyak kesibukan apalagi ada musuh, tapi lakin uhditu, tapi saya sekarang persembahkan penghormatan saya yang paling agung kepada para penghuni kamar-kamar di rumah itu, ya, dengan penghormatan yang lebih harum daripada minyak misik yang menebarkan harumnya di tengah-tengah penghuni di waktu pagi dan sore. Wa takhussu bi zawaqi shalawati wa nawamit taslimi wal barati, dan penghormatan khusus dengan shalawat yang paling suci, salam dan keberkahan yang tiada henti. Nah, ini diterjemahkan oleh Ustadz Zainur Ridho MPDI, ya. Puisi tadi. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang lebihnya mohon maaf, mohon koreksinya. Setelah kita tutup, kita nyimak lagi burda, ya. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiqil aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.